Duh Gusti, kaanggit dening Muhammad Isa. Ora nyono wis saiki, wektu nganti ra peduli. Aku ora bisa ngalangi, yen wis mati, wis nyedhaki. Duh Gusti, Kang Maha Agung, muga aku dadi untung, nyang Gusti aku tetulung, lan ora guna aku murung. Aku ndonga mung marang Panjenengan Gusti. Aku sedih mung marang Panjenengan Gusti. Sing tak jaluk mung siji, wujudaken kekarepan kula Gusti. Amin, amin, ya rabbal alamin.